Selamat sore, Mak Tin. Kita mau kemana, Tan? Rima. Ke tempat Rima. Mumpung kinara cek bubuk. Petakno Mak. Piring, sendok, nasi Mak. Nggih, buah. Nasi sampun. Mengke minumnya ditumbaske teng dalan niku lho Mak nggene Mbak Umi. Kan Rima nggih. Niku lho Mak minuman mineral ngoten niku lho teng botol-botol ngoten niku. Ayo, mumpung kinara bubuk. Ayo. Intan gonjak Mak Tin. Dilawai kerupuk Tan. Nih. Iki. Nggih, Tan. Ya. Iki sambel, Bos. Iya, mungkin lho. Kok bajune mang mbok jalan ndi? Bajune. Ayo. Mumpung kinara bubuk pemirsa. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Tumbas no maem. Tumbas no minum. Yes. Ayo. Kok iso ning jopo kuwi mang piye? Iki mang sing gowo Rafa. Kok enek dhewe apa ndek marene? Lho karo sapa ndek rene? Biasa. Aku gak roy. Oh kalian pasti Mas. Lho aku gak roy berarti aku turu. Mboten ngertos kalau makna enten ndek Rapa. Aku turu nang ngarep TV. Dik Rapa rene genah karo Mas Dimas ngono kok. Salah awakmu. Ngene Mbak Umi. Intan goncek Mak Tin. Assalamualaikum. Loh, Mak Tin, rek malah diungkar-ungkar ngeten to, Mak. Lah iki Mak niki waune lek enten gedheke le, Mak. Nggih. Lah rek tes dadi ngene. Gedheke mbok gua ini ndi le, Nduk? Walas jebol kabeh kae. Iki mbok piye oleh, Nduk? Mak, kon ngadai Bu. ya Allah teko-teko kon ngadai sak. Kene Mak. Ngertos Intan langsung dijak salaman. Rene Tan. Walah Nduk, ekspresi ini pemirsa begitu kita datang. Nduk ini seneng. Walah Nduk wis jebol kabeh. Piye, Nduk? Piye? Asane Nanang. Tani sapa? Diseneni sapa? Nanang sapa? Nek wis beno ngono apa wis tak nggo jungok. Wis beno nggo jungok ae. Walah omae. Jungok ngene yo. Sik Nduk sebentar. Sik Nduk, sabar. Jungok iya. Sik Nduk. Sik Tan, sik Nduk sabar. Sik sabar. Intan boleh pinjem ini, Nduk. Dipakai duduk boleh ya? Yes, boleh nyatan. Rima sudah maem belum? Wis maem urung? Lah Mak seneng ya, Mak. Deh, Mak. Yes, Ibu Yuni tak melok rene, Nduk. Walah, Nduk, Bu. Iyalah pemirsa, iki kan ditumpuk Mak Tin empuk toh winginane kan iki karo biru. Iki langsung dikek kene lho pemirsa. Piye toh ngene iki? Dadi ngene iki. Apa iki banyu apa iki, Mas? Teles ki banyu apa? Banyu apa? Mak, entah kundi tak ombene, Mak. Lah. Oh iya. Dah. Iya, sama air minum. Nah, makasih ya, Rima, Mak. maem dulu ya, Dok. Mam. Maem Rima. Paling dhek nek bengi metu dadi. Dadi disengeten iki nggih, Mak. Apa udah tiba nih? Bar tiba, Mak. Aku bar tiba. Deket-deket. Mengkane toh nek mlaku pelan-pelan. Tiba kondi. Oh alah yo dijebol kabeh to, Nduk. Tiba kondi. Wis Intan ning kene. Iki maune kan enek gedheke to pemirsa, wis dijeboli lho. Dijeboli, Oh, iya. Ku lho, Nduk, digawakno baju Intan, Nduk. Nih, Dibawakno baju Intan nggo solang salin ya. seneng mau gak? Seneng kok, Kak. Ada. Makasih, Tan. Wong aku ora dikeki kok dikeki dhewe kok. Cek ana HP-ne Bu sing iki. Apa enak?
Piye? Iya, terima kasih Intan. Buka ini. Ngapain? Buka. Ki mam saiki pangko. Mam saiki bangku. Ngapain? Sik ya, Dek. Sik. Cek panas tuh. Biasanya sing digoleki sinten Mak Hartono? Wahono. Oh no. Oh iya, Wahono piye kabare? Apa nih pagi? Oh, kabare baik-baik saja. Ya. Mak Tin pancen kados Rima ngeten iki harus sering diajak komunikasi, Mak. Nanti insya Allah pelan-pelan nyambung. Nek mboten enten kancane kan modelnya kan kados pripun kesepian ngoten to, Mak. Harus sering diajak Film apa, Mak? komunikasi. Mak ora, Nduk? Panas ya, makanya malah kesuwen. Napa nih, Mak? Sekolah. Oh, nggih. Lah nembe mateng. Lagi mateng deh. Mak, kowe mam iki apa ora? Buah pir, Mam. Tak ucapno. Intan punya lagu, Nduk. Buah apa yang paling manis? Apa, Tan? Buah pir. Buah pir. Iya. Aku apa ya aku? Nek Rima lagunya apa, Dek? Ayam. Ayam. Kesini ayam. Ngono, Nduk. Ibu orang tahu dengari sing judulnya ayam. Oh, ayam. Koek. Kuwi lho paling sing lagune Kinara ku lho, Tan. Iya, ayam. Oek. Iya, Tan. Ayam. Oek. Mami, Temani aku. Oek. Ngono. ah, Masa kuwi lagu apa? Mak, aku Nduk? minta satu ya. Iya. ya, Rima, ada lagu burung kakak tua loh. ya. Burung kakak tua hinggap di jendela. Rima tambah cantik. Giginya sudah berapa giginya? Tinggal 2. Teledung suwun Mak Tin. Teledung tralala. Oh nggih. Amit Mak nggih. Enten tripod to Mak jane? Enten tripod jane. Mbok mau masak apa, Nduk? Engko ae. Segone sik panas. Iki ndek mau ana ayam. Iki krupuke ya. Engko dienggo lawas iki minume. Ya, Iki dipilihno Mama Tin mau sing adem dadine. Engko iso mbok nggo minum engko. Minume aja mbok buaki gak. Dienggo minum ya, Nduk. Dienggo minum. Ibu wis suwi ya gak rene ya. Tapi Rima sehat to, Nduk? Sehat, alhamdulillah. Terus nek malam bubuk ning gone ngisor kono apa ning atas? Ya, aku. Bubuk ning ndi? Maksudnya ning kono apa sing ning kono? Ya, Ning gone mae. hati. Bubuke ning gone mae. Mak sapa? Tiba. Aku tiba. Ibu ini. Ibu enggak. Ibu. Sik. Rima bar tiba. Tiba. Ning gone mae. Iya. Omahe mae sebelah ndi? Ya kono. Sebelah kono. Ya, punya. Sedikit ibunya. Sonya. Iya, nyan. Ibu ini. Ya wis nang ngombe sik. Nang ngombe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adza Amin. Amin. Pinter ya. Nah. Seneng minuman sing adem to, Dok? Tak bukakno roti apa ora? Roti. Aja mbok buak gak. Dimam ya. Ya. Kandhani kok. Mbak Intan ndelok lagune. Buah apa yang paling manis? Buah Rima. Loh. Buah Rima. Memang parah. Rima rambutnya ya kebaju aku ayo. Iya. Ya. Macam ini. Ini. Macam. Bismillahirrahmanirrahim. Mari, Ma. Lah wong yo ayu ngene kok ya, Mak nggih. Nggih.
rambutnya tapi ngantek gembel. Jungkatnya mari dikei jungkat buak aja. Dikei kocot pecah. Kayak katok, kotang, gak apa-apa bu, man, kok nek kurangan gimana? Ya gak apa-apa bu, lu gede, ya, gede kan? Nek bar ditekuk ngene, terus ditutup ngene, bu gandel-gandel ndiko, ben supaya gak tikus-tikus. Kono ya. Rima. Oh mak jenengan mak gentenan sinetrane berubah met jenengan. Cak mangan. Rima. Titik mbok sarehno. Nggih mak. Iki malah asik dhewe iki malah ngeteh ning kene. Oh alah tung. Ya mam dhewe kok. Dimam dhewe apa karo mama? Mama. Karo mae lho mak. Oh alah mbek mae cah. Aku kok nek ngarani iki kok ndek niki rindu sosok mama ndekne. Nek menurut hati kecile kula lho mak. Nggih, terus rindu sosok seorang ibu. Aku ngrene mesti gembeng kudu nangis sih. Mari mak. Rima enak. Enak. Oh iya. Enggak nek kados untune lara mak. Untuku lara. Padhe aku ya lara iki, Mak. Mak cobi mak jenengan niku mak. Pun nate kadidik mak. Tapi ya, jadi suwuk nih, Mak. Tapi kula nggih ngantos sakniki dereng nate kambuh kok pancen. Cuma kadang mak Iki untune motot ibu Om. Cara menawa nek gigi kados Dek Dewi. tak nyenak ngene iki langsung sing kene langsung kesondol balik. Betul, kados Dek Dewi jenengan. Aku iki mangan sampai sedih, Ibu. Kene lara aku terus kon mangan piye. Mangan sak nang Lah tak nggih. enak nang ngene gak penak. Tak lebokno rene anggere kesenggol Celeng. Lah, celeng. Alah, Mangan ya, bubur ya. lho. Ya kan, timbang kowe nganunya sekelintan ini. Aku Bisa? ngene ya. Iya, bisa. Oh iya. Kelihatan mama ini lho lah. Gini. Oke, randuk ngene. Nah, kita mama ketok lah. Iku Rima. Iya. Rima maem Rima. Engko ganti, Dok. Engko ganti ya. Baju engko kena nggo gonta-ganti. Banyak. Wis harus bersih-bersih ya. Kaos. Rima. Oh, Rima sedikit iki. Rima. Rima Melati. Oh, ada sing putih ada. Ya bawa bawa. Mungkin Mak. Jadi pemirsa, Bu kalau ngasih Rimai tolong yang gelap-gelap Bu, kasihan nanti yang nyuci. Nyan. Iya, Jen. Nyan. Ya. Enggak, Mang akeh-akeh ya bagus. Ibu kuwi apa Ibu? Hah? Kuwi klambiku. Iya. Nyan. Ayo bismillah. Apa ini Nyan? Iya. Apa ini? Bismillah. Bismillah. Iku klambiku Bu ora tanggo kok. Iya, maksudnya apa? Daripada Intan kan wis rondok sesek to karo Rima ki ya meh padha kok. Maksudnya kalau Intan Nggih. ajeng sama. Ada sing rangen iki, Dek. Wes nanti tak goleke sing gelap-gelap nggih pemirsa. Gimana wis? Engko Rima ya. Tani kandel-kandel. Nyan. Yang apa ini Pak Nyan? Iya. Rima tak tambah bakso mau. Mau besok-besok lah. Lah niki malah niki sak setel Mama niki sing jek baru niki. Setelan ngeten Mama. Sak pek. Nggih monggo. Cekap mboten jek karekan jek. Lah, engko wis kadung gorene. Tak pek aku dudu pemirsa. Pemirsa kok. Amuh aku. Nuri Matek nganu niki Wah, baru. Matin. Mau wis klambi akeh iki pemirsa. Cek pengen lho kaya ya Allah. Anak Alah deh. Dom mak ute ora sendokane Mak Tin. Lah anu nyuwili iwake bingung. Nyuwili iwake itu. Oh Kalau alah. aku nganggo ngene ya. Oh alah dek. Kena gue salah-salah iki kancane iki ya. Iki sing dhuwur, iki sing ngisor. Ya anak. Anakku. Ya. Nih. Terus Rima. enek kapak barang. Loh. Ma. Loh enek kaos-kaos barang loh.
Oh, anu ya uleg mbek kae ya, kewok mesan lho. Aja mbok campur karo sing kae, iki bersih, Duk ya. Ya. Tapi nganu pemirsa kemarin kuwi tahu Yan. karo Maktin dipilih to, dilondrekno diadahi sak. Ditiliki rene neh ki wis dicampur karo pasir kuwi. Kin. Apa? Tak kira Kinar. Rima. Rima. Keliru. Rima. Rim ngono. Rima. Kena bagus soalan salin ya, Duk ya. Pinter kok. Ni Rima. Rima cantik. Opo ora tak pateni? Mana ibu? Iya Ibu ning kono neh. Ora apa-apa. Oh, alah, Duk. Mak, sempal niki cobi persani to, Mak. Apa ibu? Apik-apik. Lemari. Mbok saduk ya, Mas. Iya, Duk. Mbok saduk. Lemarine mbok sempalno kita, Duk. Wah, ini aku di kota kayak mana isai. Ya, gua lagi nang. Blok, Blok ki sapa? nang. Gimana? Iya, Intan ki ngomong ini pemirsa. Ayo Bu nyen pamit, Bu. Terus Rima engkose. Boleh kenapa? Gak entuk. Nek Mbak Intan pulang gak boleh? Gak boleh? Wis sapu tak tukokno mbek Sriwi Kutul. Pundi, Mak? Niku karek anu netok denganane ning ndi? Ngisor niku lho, Bu. Lah dalah, Mak. Lah nggih niku. Tak tebasi mbek Sriwi Kutul nggo nyapu-nyapu karek ngacu setok iki. Dangane ning ndi ki danganane? Danganane mbok ganti, Duk. Iku ngisor. Oh, alah karek ngancuse ngene. Wayange ngatek ya. Oh, alah, Duk. Ibu Maktin karo Intan tak pamit dulu ya. Insya Allah kapan-kapan kesini lagi. Tapi tenan kamu bisa ngombe pil. Maksudnya pil untu, pil sakit gigi bisa? Nganggo banyu, glegek-glegek ngono. Apa tukokno koyo? Engko dang mboten pengawasan ujug-ujug bengi diombe kabeh, Mak. Lah nggih. Aja ah. Koyo. Koyok cabe, tapi pedes lho, Mak. Pol niku. Kula mboten tumbas. Nggih. Piye ya pemirsa ngene iki solusine? Aku wedi kok nek pile tak kayak kene. Kuwi kan ngombene kan setelah sarapan karo mau tidur bengi kuwi. Iya, Mah. Lah yo kok ibu wedine kuwi pile tak tinggal ning kene sak ada isi 10 mbok emplok kabeh. Piye? Nek Mbak Sriwi Kutil dolan mrene. Ayo nek Maintan ngono ya. Numpak baja ya. Nggak tumbasno bakso. Oke? Oke? Kamu bisa bilang cus ngono? Ya. Cus ngono? Ya. Mah cus ya, cus. Cus. Nah. Ya sih Bu tak pulang ya. Dadah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oke, Mak. Oke. Mas, Pak, abak ge wong. Sing ngablok iki lho sapa? Ki. Enggak. Intan gak ada. Awas nek dikaploki wong jere ngoten. Enggak, aman ora nek popo. Ya. Yo, nyan. Indonesia negara hukum. Assalamualaikum. Saya. Pintere, Mak. Ya Allah. Ya, Tan, pulang, Tan. Kinah ya, nek Mam ning kene ya. Ini rotine aja pakakno pitik. Di Mak Rima itu roti enak, Dok, ya. Ini pakakno pitik tak gombleh ho. Rumah alhamdulillah ya pemirsa. Demikian cerita hari ini. Ceritane ning gone Rima. Ki apa, Dok, cekli mau? Oh, Kaos kasih kecil. Ninoy. Wes doa terbaik untuk jenengan Ninoy. semua. Ninoy. Bangun tidur gitu.
Bangun tidur ku telus mandi. Nggih, Dek. Iya, mandi, digodhogno banyu nggih. Nggih, Mak. Sakniki, Mak. Tak godhoke sakniki. Oh, nanti saja. Oke. Oh, nggih, Mak. Dereng dianu mawon sipin mawon. Gak sesuk ae nek pengen atus. Oh, ya wes Dok, nek ngono wis doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paling sembuh untuk pocong garis dua semoga empon betul diberikan rombongan yang saleh-salehah nggih. Ganti spray. Sini, Dok. Ini pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Ayo,